Cukup lah gambae aja mbok lakoni. Lho mboten no. Lah iya. Mboten pareng ngoten niku. Ora pareng kuwi. Ya rada rono. Yen karo aku ra apa-apa kita. Malah tawa. Nggih, Pak D, nderek tetunggu kagem temanten kekalih. Semoga menjadi keluarga ingkang berbahagia selalu nggih. Mugi enggal pinaringan momongan. Amin. Putra ingkang soleh utawi solehah. Amin. Nggih. Monggo. Urip ana kutha gedhe kuwe tak tukokke omah saisine kuwe opo wae nadyan sesidhem pastika sembahnya
mandek kalah jan. Gitu. Dasar yogane tesih enom sedaya. Enom. Alhamdulillah. Yen iki anggere tuwek sithik nyadi guwak kok domisol. Domisol niku. Walah dadi jenengan ampun gelem tuwek, mengke dadi guwak nggih. Heeh, aku enom terus kok. Lanjut. Hurep ana kota kene. Matur sembah nuwun, Yayi Asri sampun katur, kanthi langgam sesidhemen, mugi dados nusukurna, kumatur kathah Bu Sedaya.